ngoten ya, diregene suasanane. Wah, isine mung wong tok. Sesarangan kalian Mbak Sri.
kok kaya ngene rasane rasa kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu yo wong bagus kang jati babojanku tulung ana rasa atiku kanggo es manis kang kangen iki bisa mari yen sayangku wis bisa nambani urino wengi dadi tangga wene ati iki apa bisa aku nyanding sliramu do wong bagus kang jati babojanku lumono rasa kangen atiku kanggo es manis kangen iki bisa mari yen sliramu wis bisa nambani kang tak suwun dina wengi dadi tangga kangene ati
kecil